aku kalah karo kowe tak dilati telapakmu barat. Ora dalah neng kene dijajal. Kaya apa aku sing kudu tekaning pati. Oh, pancen wis mulang sarak kowe Kundara Yaksa. Nyono yen to pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo kowe aja nyempelekke gerangan kaya aku ngene. Nadyan wis keladu umur, wis madeg brahmana ning aja nguthik-uthik macan turu mbeda singa barung. Kelakuane Ratu Gustimu ya anakku Dewi Ataswara ingkang wani. Iya. Himpen kuwi yen bakal nemahi wancine parak bangun esuk. Aku ngragap saka turu. Wis krungu kluru ing jago ingkang sepisanan tegese wis gagat bangun esuk. Tegese impenmu kuwi puspa tajem utawa kadoro dasih. Impen sing bakal nemahi. Mban, wonten dawuh. Ngimpi dicaka tula kuwi werdine piye? Panjenengan menika pendhita kok takon karo batur. Langkung prisa panjenengan ning miturut ngendikaning para pinter, miturut ngendikanipun para sepuh, ngimpi dicaka tula menika badhe cepak jatru kramanipun. Oh, lah dalah. Yen ngono bungahno pikirmu, bakal ana wong lanang sing cedhak karo kowe merga kowe wis diwenehi sasmita karo dewa. Impenmu nggonmu dicaka tula mau. Ya ming gandeng pun bapa iki pendhita. Ula mau pancen ngemung werdi dhewe-dhewe. Ngemu werdi kepiye? Ulane ula apa? Mengko pun bapa ingkang bakal bisa merdekake. Bapa ulane ula ireng. Nanging bareng tak gebuk ulane kuwi nggonku iso mekrok. Oh, kuwi ula sendok. Wah, wis kuwi nyemelangi nok. Apa iya? Ula sendok ki kaki bakmi ya entek. Kak iga goreng ya entek wis. Entuk bojo mesti dokoh. Lah iya ya, Pak. Kowe bakal entuk bojo ingkang dokoh ing pangan. Ulane tak tutuk saka ula sing werna ireng malik. Ula ora patiya dawa rama. Ning kaya wujuding kadal kuwi ula buhu. Kuwi ula sing mapan ana ing blumbang-blumbang pakanane iwak. Kowe tegese wong bakal diwengku dening wong Papa Sudra Ngulandara, tegese mung jalma lumrah. Bareng ula bu tak tutuk tumuli ulane malik. Kuwi ula apa kok molak-malik kowe? Ulane malik lurek. Ya kuwi ireng karo kuning, kuwi tali wangsa. Kowe arep dipek sopir. Emoh Rama, aku emoh. Ulane tak tutuk malik meneh. Malik apa? Ulane ireng semu soklat.
nggon guru ana wernane ijo, ana wernane dadu, ana wernane kuning. Kuwi ula gawat jenenge ula Dagrama. Kuwi ula wisane mandi. Kowe cokot ula Dagrama kuwi arep dipek anak ing kawula cilik. Moh Rama aku wegah. Ulane tak tuthuk mulak malik meneh. Iki jane ula apa ta iki? Monggo aku mbiyen ngimpi ula cokot ula ya ming pisan tok ceket ngono. Ulane apa biyen, Pak? Diare entuk bapakmu iki ulane ula duwel. Ula duwel. Nyokot ning wit apel. Tiba melarat nyokot wudel. Oh. Tak kipatke dadi ula kuwuk. Oh. Nyokot bathuk. Bathuk ngendi? Bathuk ngendi dengkulmu mlacat kuwi? Wong sing jeneng bathuk ki ming siji kok. Mban, Wonten dawuh. menengo dhisik. Aku tak ngresih karo anakku. Rama, Iye. ulane tak kipatke ilang wujuding ula dadi satriya bagus Rama. Lho. Satriya bagus. Iya Kanjeng Rama. Satriya mau tak suwune prisa. Asmane sapa? Ngaku Raden Prabakesuma. Prabakesuma. Rama nalika jroning pasumpenan nalika semana Raden Prabakesuma tumuli nyandak tanganku. Terus aku ya ora selak dicandak tanganku Rama. Jebul wis gambuh katresnanku karo katresnaning Raden Prabakesuma. Nalika semana Raden awi panjenengan badhe mengko garwa kula mboten badhe selak. Tumuli Raden Prabakesuma dawuh karo aku Rama, Antaswati yen wis rampung kewajibanku, tumuli aku bakal pinanggihan kelawan sira Yayi lan bakal ndak wengku minangka garwa. Rama masuryaning Raden Prabakesuma ora iso ilang saka netraku ya Rama. Weladalah. Prabakesuma nalika semana nganggo sandhangan apa? Nganggo sandhangan cara kasatriyan. Tobat. Wiwit dina kuwi aku ora krasa enak yen to mangan, ora jenak yen to nedenge ngaso. Sarta ora krasa penak yen to dolan karo kanca-kanca sabaraanku. Rama, golek ana Raden Prabakesuma ya Rama. Usik li arep goleki nendi? Wong jenenge wae aku mbok ngerti saka kowe, pasuryane aku ora ngerti. Lah apa ora jeneng golek idom ana ing segara wedi? Rama, panjenengan kuwi pendhita, kudu bisa goleki Raden Prabakesuma. Ya mung nalika semana Raden Prabakesuma kuwi ditutke, ya kuwi Panakawan papat cacahe. Panakawan papat cacahe. Sing lemu mripate rembes jenenge Camar. Camar? Iya. Sing mripate klera. Tangane cekot sikile becik jenenge Bopeng. Bopeng. Iya, sing wonge dhuwur, irunge dawa. Jenenge Sapa? Jenenge Cakruk. Wis melu ngampet aku. Sida ora kelakon. Menengo aja apa wae, Pak. Bareng sing keri dhewe mripate amba jenenge Sentrong. Jenenge Sentrong. Ya Rama, golek ana ya Rama, yen ora ketemu aku sida nganyut tuwuh trima ora weruh marang glaring jagat kelawan seming rembulan Kanjeng Rama. Ing ana pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang
pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang dereng ngantos paripurna mbal wacana kasaruswanipun Pati Kunjara Yaksa ing nyerpepeh pindha sata meterangan karya kagiat sang Begawan Gembung tanpa sira. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima ora pangling kaya Kunjara Yaksa inggih penemban kula pepatih abdinipun ingkang putra Gusti Ataswara ana parigawe apa dene kowe sowan mangka tanpa tinimbalan sewu-sewu kalapatan diagung pangaksama mremban awrat-awratipun kemban dawuh timbalanipun Gusti kula sinuwun Prabu Ataswara anggenipun kadereng lan kepingin munjuk atur ngersa paduka sang mremban Gembung tanpa sirah nanging krana boten ketekan utawi penggalipun boten dumugi tumuli utusan nglaning abdi kepatihan pun Kunjara Yaksa atur nawala dhateng ngersa paduka penemban lho anakku atur nawala kalawan aku wong tuwane kasinggihan mekaten Kunjara Yaksa yen ana suwek ing nawala sithik wae janggamu ingkang kinarya lintu boten badhe wantun niti priksa dhateng lebeting nawala samangke tasih ketingal wetah monggo kula trinampi kaya ngapa tampanane nawala saka anak kula lanang menapa menemban dene kumaregel anggen paduka nyepengi punang nawala tumunten nawala dipun remet dipun bucal pate wonten dawuh surasaning jroning tulis panjenengan wis cetha ndak surasa yen to anakku Ataswara nyuwun pangestu lawan wong tuane nggone bakal mengku garwa sarta ngunggahake derajating wanita ingkang wis pinilih dadi prameswari ana negara ing atas angin. Nanging kaya ngapa kageting atiku bareng ingkang sinerat jroning nawala ingkang bakal jinatu krama dening anakku Ataswara tanuli kejaba mung dewaning buga ya kuwi Ibu Kulun Bathari Sri. Ingkang dina samengko mapan ana ing pring cendhani. Ate kowe baliya
Elingna Ratu Gustimu anakku Ataswara. Bathari Sri kuwi dewaning buga sarta siwenengku dening kakung utawa dening Jawata ya kuwi Hyang Pikulun Bathara Wisnu. Aja ngobak-obak katentremang jagat raya apa kurang donya iki wong wadon ingkang pancen akeh cinipta dening panguwasaning Gusti. Menungsa diwenangake milih Ataswara diwenangake Jatukrama titah sak pepadane. Nanging kena ngapa ingkang diame-ame teka Bathari Sri. Mula kowe baliya, kowe mulya, kowe baliya ning negara ngatasangin. Matura karo Ratu Gustimu. Matura karo Ataswara yen bapakne ora bakal mengestoni yen to dhaup karo Hyang Pikulun Bathari Sri wae. Mangkah kanggo sesumbar tindha bumi kuncing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyukang kumambang nyuwun pangapura penemban yen to aku tumuli ninggal marang tata krama lan unggah-ungguh sabab Patih Kunjara Yaksa wis diparingi Purbawasesa lawan Sinuwun Prabu Ataswara. Dene pengendikaning Sinuwun Prabu Ataswara, Patih yen pancen Kanjeng Rama ora ngeparengake aku dhaup karo Hyang Pikulun Bathari Sri, kowe tak paringi Purbawasesa mangsa borong piye carane nggone iso mboyong Bathari Sri prapta ning negara ing Atasangit. Dewa dene Kanjeng Rama mepalangi kekarepanmu rawe-rawe rantas malang-malang kudu mbok putung. Gegayuhanku ora ana ingkang bisa mambengi aja kok jamak lumrahing wong tuwaku dhewe. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae. Ora bakal aku kelakon mundurake kekarepanku nggonku mboyong marang Hyang Pikulun Bathari Sri. Mula penemban sing gedhe pangapuramu yen to nganti dina samengko iki paripaksa Patih Kunjara Yaksa ninggal tata krama lan kudu wani marang sampeyan penemban gembung tanpa sirah. Ora maringake Bathari Sri sungsang bawana balik pertapan pring cendani. Lah kok dadi kemewat ucapmu kaya ngregem jimat. Kaya wani ndilat wersi abang kowe Patih Kunjara Yaksa. Kowe ora ngerti marang Begawan Gembung tanpa sirah. Malang-malang kaya ndha mentrang-mentrang kaya gendhewa. Aku kalah karo kowe tak dilati telapakmu parat. Oh, lah dalah ning kene dijajal. Kaya apa aku sing kudu tekaning pati. Oh, pancen wis mulang sarak kowe Kunjara Yaksa.
Mula yen to pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ayo kowe aja nyempelekke gerangan kaya aku ngene. Nadyan wis keladu umur, wis madeg brahmana ning aja nguthik-uthik macan turu mbeda singa barung. Kelakuane Ratu Gustimu ya anakku Dewi Ataswara ingkang wani anjangkung marang Debatari Sri. Sayekti yen ora tak elekake mesti bakal gawe geger jagat saisine. Mula kowe Balya matura karo anakku lanang. Yen pancen isih kena dikandhani tak anggep anakku Kunjara Yaksa. Nah yen ora kena dikandhani, ilang-ilangan nduk siji. Anak ora kena dikandhani karo wong tuwa. Oh, lah dalah aku dhewe ingkang bakal nyampurnake. Balya ngadhem ning anakku lanang Ataswara. Yen pancen kelakuane bapakne ora diterima karo anake, ayo kon tekani kene tak ajangi jembar legane atiku. Waduh! Nyono babar pisan Ataswati. Lelakone wong tuamu tumpuk matumpa-tumpa. Lagi wae ditangisi anakku wedok supaya goleki Raden Prabakesuma ingkang wis teka ning pangimpenmu. Lah kok dadi dulurmu tuwa ing atas angin. Nerak pacak nerajang perbatang. Wani bakal gawe geger sarana duwe gegayuhan ingkang ora sak mestine. Monggo tak elekake wis ora mendho, malah wis menehi Purbawasesa kelawan patihe kang aran Kunjara Yaksa supaya wani karo wong tuwa. Tinimbangane aku kuwi dadi wong tuwa, anak-anak diwaneni karo anakku dhewe. Oh, ora nyawang karo anadyan kuwi kulit dagingku dhewe. Nek ora kena ditata dening Begawan Gembung tanpa sirah, mesti bakal tak ikhlasake. Aku ora bakal ngowel sarta anggrundel. Manjinga jroning pertapan aku tak goleki karo Raden Prabakesuma ingkang wis mbok kandhakake perkara kakangmu. Mengko aku ingkang bakal ngrampungi perkara iki Ataswati. Wonten dawuh. Lah kok dadi kaya ngenteni silming palwa gabus kumambanging Sira Kresna. Sedina wae kok pangrasaku kaya setahun. Nangge sarung jagung. Piye? Mboten napa-napa. Ora blawangan lho, Gok. Iki lagi gawat lho kanane. Lah iya. Lunganing pate Kunjara Yaksa ndak utus ngaturake nawala. Cumengklungan anggonku ngenteni pangarep-arepku ndang sowana pate Kunjara Yaksa tu muli matur karo panjenengan ingsun. Sinuwun Kang Rama nglilani jengandika sinuwun dhaup pun Bathari Sri. Walah dalah ora ujar ora kaul, Gok. Mripatmu tak tretes sinten? Waduh. Atune malah picak. Mripat ge ditretes sinten? Ha ya kuwi. Tekan dina iki durung ana kabar kawusanane. Pate Kunjara Yaksa kelakon apa ora nggone matur karo Kanjeng Rama lan
ngaturake nawala marang kersaning Kanjeng Rama gembung tanpa sirah. Waduh sinuwun ketiwasan. Waduh. Kunjara Yaksa Wonten dawuh. lah kok godres getih mestakamu kena apa? Ngaturaken ketiwasan sinuwun. Sekawit kula sampun ngaturaken nawala dhateng ingkang Rama Begawan gembung tanpa sirah. Nawala sampun dipun waos. Kanjeng Rama wis nyurasa isining nawala. Sampun. Sateruse piye? Nalika semanten Kanjeng Rama paring dawuh, ya aku wis ngerti kekarepaning anakku. Ning Kunjara Yaksa kowe tak dawuhi baliya ning negara ngatas angin. Kowe sing luwih tuwa tinimbang anakku Ataswara yen bisa tutura karo pakartine sing ora bener. Ora ana jamak lumrahing atase menungsa bakal nglamar kelawan widodari turta Bathari Sri kuwi ana ingkang mengku. Mengko mundhak ora prayoga kedadiane mundhak gawe geger jagat saisine. Kriwikan dadi grojokan. Ngemuti bilih kula sampun dipun paringi Purbawasesa, kula nyuwun pangapunten sawetawis kula wantun kaliyan ingkang Rama. Dumunten dumados peperangan. Nalika semanten Kanjeng Rama menika jebul pinanggihipun Brahmana ingkang boten baen-baen. Ketitik kula ngetokaken kasudiran. Kula cokot mboten dipun raosaken. Satemah mestaka kula dipun piting dening Kanjeng Rama Begawan gembung tanpa sirah. Tumunten wanter sabdanipun baliya Kunjara Yaksa. Omong karo anakku matura yen pancen isih didandani iso didandani karo wong tuwa. Kudu manut dawing wong tuwa. Yen wis ora iso didandani karo Begawan gembung tanpa sirah, ilang-ilangan nduk siji, aku ora bakal awel yen to ngiklasake patine anakku lanang ing atas angin. Ngaten menika sinambi ngunus curiga kuping kula dipun perung setunggal edyan Kanjeng Rama karepe dhewe. Wonten niku bener napa gawean sampeyan, Gok? Ora ngawur lho kok aku wis kelangan kuping. Apa sing tak kandhake iki pancen bener. Wola ingkang sinuwun Prabu Ataswara tumuli muntap sajaipun dukanipun sampun boten kados biasanipun. Duka ingkang sinandhang dening Prabu Ataswara sajaipun sampun mubal murup wonten penggalipun. Ketitik bengok sura nyebut dhateng asmanipun tiyang sepuhipun tumuli mlajar. Wah piye lho ditotke Gak ditotke kowe karo aku ki batur. Yo ayo.